Lah kebanyakan para kawula muda sing ngisi ajar-ajar iki kadang-kadang wudune iki cok ora tekan siku. Kuwale dong sikil ki sing jane tekan polok malah tekan dengkul. Dong sing tangan sing kudu tekan siku malah kon separuh. Itu memang perlu apa rane ya? Ya gambane perlu dikei pengertian. Karena itu soalnya sekali lagi langsung dibatasi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ilal marafiq, tekan siku. Berarti nggak bisa ditawar. Bisa nas, sudah dinas langsung Al-Qur'an. Dan nek sirah kan seandainya sampean corok kasare Pak sak pira-pira wong memang ora ono batese. Mulane kan sirah tetap berbeda pendapat. Imam Maliki kabeh kudu, Imam Abu Hanifah seprapat, termasuk kaya Imam Hambali. Lah sing paling murah dhewe Imam Syafi'i. Sing penting diusah nganggo juding ora apa-apa. Ndak-ndakne nganggo juding itu ndak masalah. Tapi nek kiye sepakat, lah istilahnya ngomong gue langsung Allah Subhanahu wa taala. Jelas. Sesuatu yang sudah jelas tidak ada khilaf. Orang ngomong Imam Syafi'i yang kok tekan gelek misalnya tok ndak. Umpamane tok. Nah terus sampean tekan gelek boleh ora? Nek diniati jaring mek padang ya terserah. Tapi nek banyune weke dhewe, nek banyune weke dudu weke dhewe ya ndak boleh. Nah, kebanyakan ya amit sewu sing sering-sering ki bocah nom ki nek wudu ki ya Allah, Qur'ane ki bukae wis pol. Kan dipol ketemunan kuwi ngasih metune ki derasnya. Wis oke wudune ki bener-bener israf nggih, artinya ya melebihi dari ketentuan, melebihi dari sing fardhu tok lah. Wis kadang-kadang wis duwene por santai. Aku kadang-kadang kok mending kader juga. Lah calon mungkin aku wudu ki kok ora ono sing apa rene wong jero kasar iki kukune didulapi ku ora dipentor sak bulan. Nah nate kuwi nek iki banyu dhewe sapa maksane kuwi. Banyu itu kan nek memang mbek dhewe makruh nek israf, tapi nek dudu dhewe koyo masjid musala itu wis mlebu haram, wis ora makruh-makruh meneh wis haram. Lah banyu tuku ora iki apa urusane dudu masalah tuku utawa ora, tapi adab tata kerama. Bukan masalah kok tuku utawa banyu dhewe. Saizan sampean legane ngati wudune segara tetep yo nek lebih dari ketentuan ya tetap makruh. Nek segara ya makruh, tapi nek wa masjid ya musala sudah masuk ke haram. Mulane nek wudu ki gak usah gede-gede. Wong cukupan seprapat biasane iki nek orang ngejar waktu ki bisa nek paling ora separuh apa. Nah nek bosone para ulama itu kan wudune ki sebenarnya sak botol aqua itu harus sudah cukup untuk wudu. Nah sampean nek wudu ora botol aqua, galon, kelasnya galon. Nah itu nek dhewe enggak masalah, hanya makruh. Lah yang jadi masalah ketika banyu itu masjid atau mushola yang sudah diwakafkan, itu sudah masuk ke ranah haram. Tapi ya kepriye mana yo? Ya bahasane mono yo. Ketika kita melihat seperti itu, priye nek dipaorake ya berarti sudah membiarkan keharaman. Nek dipenging kira-kira engko anu pura. Besoke engko jeno kapok. Numpak wudu ra oleh kok.
Dadi kan angel ya. Bahasane ngono ya mudah-mudahan suatu saat entuk hidayah saking Gusti Allah. Wis kok kadang-kadang ngaji pegi kan angel ya. Jadi kadang-kadang yang namanya manusia itu nek untuk kepentingan dunia lampu mengi, lampu lelean, lampu apa, tapi nek untuk kepentingan akhirat kaya santai mawon kae. Artinya santai. Apa sudah berpikir salat kuwi sah apa durung secara tuntunan fikih? Wudu saya sudah benar atau belum? Kan belum pernah ada itu orang kaya kuwi. Jarang itu ya. Jarang. Intine yo titik kuwale nek bab akhirat malah pasrah, tawakal. Kabeh-kabeh urusane Gusti Allah. Tapi nek bab donya ora. Jane kan dibalik. Sakjane urusan donya pasrah mbek tawakal, tapi nek urusan akhirat ya tetep ya akhirat ya akhire prono ta. Tapi kan kita harus berupaya dulu ben kepriye carane salat kuwi paling ora men bener secara fikih. Masalah ditampa itu memang urusane Gusti Allah, itu hak prerogatif Allah, enggak bisa diganggu gugat. Tapi kan kita sendiri itu pernah wis pas apa durung secara syar'inya. Kan kaya kuwi jan-jane. Kan banyak kalau kita mau apa istilahnya melihat-lihat itu kan banyak sekali sih orang-orang yang secara dohiriyah wudune ya mbuh, salate ya kadang-kadang nglakoni perkara-perkara sing batalke. Lagi nek ana sing kok iki berat. Ya sampean nek nganggep sah ya kleru, dianggep ora kanggo ya padha keliru. Lah pri ya wallahu a'lam. Ya seperti kok kipo ditampa Gusti Allah kan kita enggak tahu ya para. Ya memang nanggon tataran fikih tetap enggak sah. Dalam tataran fikih enggak sah. Mulane kita nek ana menang kok ya ora kena nganggep salat pati sia-sia dan juga tidak boleh nganggep sah. Wis pak ora kuwi bahasane mbuh masa bodho Gusti Allah. Karena kalau kita anggap sah, lebati mangle priye? Misale otok ke wong sing salat umpamane otok apa ndebleh ngasih nek sore Imam Syafi'i kan ngasih udele kok katok misale otok ki umpamane utawa mungkin nglakoni perbuatan-perbuatan sing dadake batale salat. Mbuke apa lah misale otok nggih. Nah, kuwi kan nek misalnya kok dianggap sah ya keliru, tapi nek dianggap ora kanggo ya duwe keliru. Untuk kitanya, tapi nek untuk kita sendirinya ya wajib kuwi ben upaya sekali ben kepriye carane mek maksimal sebatas kemampuan Anda. Seperti itu. Jadi kita itu memang harus memandang orang lain itu sebagaimana kita memandang itu berarti yo rahmate Gusti Allah. Tapi untuk diri sendiri itu mandangnya yo ben temenanan kebicarane yo semaksimal mungkin kuwi. Pernah wis sesuai syariat kuwi sing sesuai sing nyung aku ngaji tak terapke. Dene masalah sah utawa ora, ditampa utawa ora itu hak Allah secara prerogatif, tidak bisa diganggu gugat dan tidak boleh dipertanyakan karena Allah itu maha semaunya, maha sakarpe dhewe bahasane ngono kuwi. Pak ditampa ya urusane pangeran, ora ya urusane Gusti Allah. Karena memang dalam hidup ini segala sesuatunya ya kok kuwi artinya sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala dan tidak bisa dipertanyakan. Ya ana wong sing dikai kaya ngono seneng uripe katik lahir guwer tekan mati ya ki masa bodho Allah. Ya ana sing dikai susah.
sing sregep kadang-kadang digawe uripe angel, dong sing bali lho malah digawe uripe kepenak. Ya ki mang wis kersane Gusti Allah, enggak bisa diganggu gugat, tidak boleh dipertanyakan. Kadang-kadang ada seseorang sing protes, Islam itu mengajarkan penyiksaan, buktine kae wong-wong nek pak do mangan daging itu kan kewan disembelih. Padahal kan itu sakit atau penyiksaan. Lah nek ndelok mrono ya angel. Lah kon nek misale ora pak disembelih, pak mane kepriye? Kok dipanuri-uripan. Ya padha bae mau dipanuri-uripan ya padha bae hewane melas ke padha bae lara. Jadi memang seperti itu. Padahal kan Allah bisa bae sih artinya memberikan makan kita dengan benda-benda yang tidak hidup nih, mana dok nih. Karena nyatane demi untuk menghindarkan penyiksaan, misalnya kita ditakdirkan bisa makan watu umpamanya. Tapi kan nggak seperti itu. Memang Allah udah wis ngerancang dunia seperti sekarang ini, seperti ini. Nggak bisa dipertanyakan. Nah kita mikir-mikir ya, Gusti Allah gawe makhluk sing jeneng kewan. Jadi sing cilik nemen tugase mangan kewan-kewan sing gedhe. Lah sing gedhe mangan kewan sing luwih cilik kok mubeng. Dadi ora ana enteke. Nek sampean misale otok pernah melihat bosone hewan-hewan kae satwa-satwa bunang TV mbok kan ndelok hewan iku kan melaske yo. Misalnya kaya kijang itu diciptakan untuk jadi buruan ya. Dari mulai singa, macan, serigala, hina, apa maneh? Boyo. Nah, niki detik seandainya kijang iki protes iki mamane tok. Lah kowe mangan suket dadi mamane tok protes karo sing gawe lho. Lah kowe kan pedhe mangan suket to kowe. Lah masang suket ora loro. Dadi ora nonteke. Itu kijang. Lah kemudian hewan-hewan yang sing memangsa kijang pun saling memangsa. Itulah emang wis dadi kersane Allah Subhanahu wa taala yang memang seperti ini. Sebab kalau kita pikir-pikir pada kaya surga dan neraka itu kan wis memang hak Gusti Allah murni untuk memasukkan siapa saja orang-orang yang dikehendakinya tanpa syarat. Kenapa kok tanpa syarat? Ya tanpa syarat, cukup Gusti Allah gawe makhluk sejeneng para nabi, kemudian gawe makhluk para iblis, kemudian gawe makhluk maneh para ini para itu dan sebagainya. Wis lebak kemana. Jasa apa yang pernah diperbuat oleh nabi sebelumnya kok kenapa dia diangkat jadi nabi? Dosa apa yang dilakukan oleh orang-orang kafir sehingga dia itu dicipta menjadi orang kafir? Itu enggak ada, emang itu jadi kersane Allah Subhanahu wa taala, enggak bisa dipertanyakan.